Dina Sepuh Aji Sepuh wonten ing tlatah Kukuban Balong khususipun ngriki endi niki Mboten ngertos kula. walah ra ngerti umumipun wonten ing tlatah Banjarsari sedaya ingkang tansah kinabekti dumateng para pamirsa kakung saputri pinanggih malih dumateng kanca-kanca Eka Karti Budaya meninji mudi dawuh saking Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan Kabupaten Kulon Progo saking konco-konco Eko Karti Budaya pikantuk pentas fasilitasi seni budaya saking fraksi PDI Perjuangan lumantar Kang Mas Reda burine kurang ngerti waduh bisa malih kula sakonco Eka Karti Budaya ngaturaken sanget ageng matur nuwun dumateng keluarga besar Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan Kabupaten Kulon Progo lan ugi kanca-kanca saking dinas nggih matur nuwun ingkang mewakili saged rawuh Cek David cek ndi? David lan dumateng kalau senang wiket para sesepuh monggo Asep mengarepe Semirang kula aturi iki Desta lenggah Sulis sekeca ngantos paripurna samanggih kiprahipun kula sakonco Eka Karti Budaya kula sakonco Eka Karti Budaya teng dalu punika samangke paring panglipur kirang langkung sekawan bapak kok tiga mas oh ini kok tolong telu ya Tiga nopo sekawan. Mangke sing setunggal niki sing bapak sekawan niki bapake Pak Marji, Bapak Bundes. ya samangke saking Purwomadya lan Usono kula sakanca Eka Karti Budaya kata kalepatan Songkirangan kula sawarga Eka Karti Budaya tansah nyuwun lumetring samudra pangasami ayo cok diparingi lelagon alon-alon sing rada klemet-klemet enak yo hey tambah dhewe iki lho. Nang Mas kira tambah iki lho. Zaman berjuang
suwung do. Suwung tinggal nonton Jadilan. Jadilan dene. Ora sengaja wae dhewe kok nganggo putih-putih padha Jadilan Iki ya. gawan Jadilane lanang iki sing suwe banget dhewe nek ngomong-ngomong nang Pak Marji. Iya. Bening men nganti Iya. pincang kuwi ponda-ponda. Yo ora kuat lho nyatane ya. Sakar pisan Tatonan to lah. Coba. Jadi sahabat katur caping guno sinambung gelang alif gelang kalung gelang iki bocah opo ngono iki. Niki terbatas kabeling nggih Pak. Niki sinten sing Niki- ngersake? Bakule kembang. Pertama 35.000 pertama. terus biasanya kan Yuk iki langsung jel. terus sama Mas Babin terus Terus Ini siapa dah? Ngandal dewi. Smart City paling. Sore berarti. Terus kenal deh udah. Belum live. ya dikasih apa iki? Mawar kuning spesial Mawar kuning. panyuwunan saking bakule kembang. Bakule kembang ya kayak berarti kembangnya kuning Ayo menyambung dewi. Padha karo sing di request. Biasa. Ije biasa. ya urut kambong ya tak tunggu tante nih.
35.000 lunas. Iya mas. Mas kembang, bakule kembang. Gue bawa tambah. Halo. Oh, Saya buru sangkat tangan nih. Saya buru kiwo. terima kasih. Ye, sama-sama. Oke, di konsep. Ya kayak ana 1001. Oke, para pamirsa kang putri, kula pilih badhe ngersakaken lagon saged sambatan dumateng kanca-kanca. Kru Eko Karti Budaya. Monggo dipun paringi. 14. Oke. Rasanya hati tak ada